Awalolang ari neko jamo jamo rato jamo rato pucungku kangen darbini Rimansa do ingona caritani cita mamamitan mau wali sama kanangge Tapapa nopi Iwang sok memustikaning baul jagat wayahku si Antasena dewa pangandika tiyang cakra dewa lha iki nembe wayahku madhep pendhita arep gelar kawruh jati diri mongko sing ngerti kicilamu akeh menungsa sing ora seneng. Contone dina saiki ana utusaning dewa sing jenengane Betari Durga sing dikandheni kelawan Nilasrani sing mau membul dadi begawan Bagaswara. Iki durung apa-apa. Esake tunggale. Mula dina saiki ana sena ibarate wong ora saya enteng malah saya abot wis jogo-jogo ning tapel wates pertapan pager gunung arep ana apa meneh ning panggonan kene. Iya, iya sing hati-hati ya. Iya. Gandulan gandule
Sri Tinon langening pamiyan busana maneka warna arenggen kencana retna ombro bendera layur kang komitir sindrang pandra sing emah uroto sirna on kumaraning wiyang mangyan on kumlebeting wajo Sobrasto kayu kang kabratal puspita panjraking siti ron-ron mawur kang katiyuping angin dari Durga Bablas wonten ing kayangan Jungkring Saloka Begawan Sakradewa ngrasa marang kahananipun pertapan pager gunung mboten konsep gandhingan winuwus sineget ganjaring carita karana bagi ingkang sedhak nyedhaki ingkang tebih nunggil manggung sanes manggenan kelebu balungan ing lakon ingkang wonten pundi ngawonten kahyangan Jungkring Saloka gumebyar sandrani Sampai
rambiang-rambiang jagat wetan, moyo-moyo jagat kulon, ono peteng dudu peteng ing wengi, ono padang dudu padang ing awan. Ingga wonten pundi puniki ngawonten kakiyangan jungring saloko yusalindro bawono paku jamur kataliwarno ngondaran diri bawono yuk kakiyangan suroloyo sinden ingga ngangrenggani kakiyangan jungring saloko klebu ratu-ratu ning diwingkang wewisik sang yang betoro guru nilokanto jagat pratingkah manik moyo lenggah wonten ing bali marjukundo manik rinubum sang yaning para dewa trido sowatak nawa sinening yang sampun kepadang rawuh ora kejobo jawa toswa kahyangan sidik mangudaludal ingkang wisik sang yang nurondo yokane koputro badan kandun pisone jawa toswa kahyangan nuswa pangempang dewa iyo mandi mati pejabut nyawa bludak penengkilan jroning kadewatan jejel riyel rapat pipit tumpang dengkul lenggahe datan poslokoyo ndoyong-ndoyong pager pancak sujiring alun-alun kebabar pangandika sanghyang Bathara Guru kelawan tata lair kakang kaning putra kula atri pinarak lenggeng yang sekeca kakang adi guru sendiko ngiswa kedawuh